Suku Samin dikenal dengan prinsip sedulur sikep, yaitu hidup sederhana, jujur, toleran, dan gotong royong. Diustani Samin niku kan sedulur niku sami-sami sedulur nggih sami-sami tiyang. Agama iki napa man nggih sami-sami sae mboten enten elek masalah agama. Neng kabeh niku sedulur masalah agama apa kabeh apik. Ampun gak sia kalih sedulur sanes. Pak. Aja sok rembug eleke sedulur sanes. Untuk ajaran kapitayan iki Pak nggih ana pengaruhnya mboten saking padhone mboten. Menurut ajaran Samin kaya ketuhanan setunggal nggih gamane wonten kaya kapitayan kan setunggal. Islam kiambak nggih setunggal. Nah, sing kapitayan iki wonten pengaruhnya mboten kalih ajaran kapitayan. Mboten Mas. Soale pamit pengaruhi nggih yen kados kula lho Mas nggih. Tetep kukuh tangguh.